Adi Rahayu, Rahayu. salam waspada kagem kita sedaya. Wonten ing dalu menika kula pikantuk tugas saking Eyang Togo kapurih ngrencangi Pak Jesudina lampah tirakat wonten ing Bathara Katong daerah Kendal. Kagem nyingkat wekdal sumangga Eyang dalem semanggaken. Ya, sepatan pengiki seleramu kabukti darbakake waktumu diki lelaku tirakat karo Sugina kudu ya. Nggih Eyang. Dadi saiki kuwi sing jenenge Sang Hyang Antoga. Kuwi nek ana ing Jawa khususnya Bali kuwi dipercaya kuwi kang kawujud naga ngono ya. Nggih. Kang duweni jejibahan sing jaga bumi. Sing nyangga babakan dasarane bumi ngono ya. Nggih. Makanya disebut Sabta Pralaya ngono ya. Dadine Sabta Pralaya kuwi tegese kuwi arupa wujude dadi lambange energine utawa dasarane sumber kesuburan ya. Nggih. Lan panguripan sing saka ngisor sing njaga keseimbangan alam sarta dianggap dewa sing gawa banyu amerta kanggo sumber panguripan ya. Nggih. Dadi ngono kuwi ya kuwi jenenge tugase sing aku sing digawa ngono ya. Nggih. Dadi nek banyu utawa tirta amerta kuwi banyu sing nguripake babakan mbalake makhluk sing padha gersang utawa mati ngono ya. Nggih. Dadine Antaboga kuwi tugase ya abot kanggo nyangga bumi ngono ya. Nggih. Dadi nek ana obah-obahe bumi kok dene wingi ana gempa ning Pacitan Bantul lan kok kesusul ning ngendi-endi daerah di papan sing bakal kena ya kuwi pancen tugase pergerakane Sang Hyang Antaboga kuwi lagi ngalembara utawa lelana ngono ya. Nggih. Kuwi diawiti saka wetan mengulon kuwi lumantar laut selat pesisir Jawa ngono ya. Nggih. Nah besok baline saka kulon lewat laut utara tumeka Jawa Timur meneh ngono ya. Nggih. Dadi ngono kuwi nek dipercaya ning Jawa Bali ananging nek cara Islam sing ditugasake ngatur alam njaga kesuburan utawa lembah kuwi sing mudhune udan barang kuwi sing iso ngandhaleni angin sing ngedhup rejeki kuwi nang Islam jenenge malaikat Mikail ngono ya. Nggih. Kuwi ya padha tugase njaga keseimbangan ekosistem supaya bumine kuwi ning panguripane kuwi iso telahe rembaka utawa iso tukul babakan apa kang ditandur ning lemah ngono ya. Nggih. Ayo tugas malaikat Mikail yo ngatur cuaca babakan ya udan barang ngono kuwi ya njaga kesuburan bumi ngono ya. Nggih. Terus ngedum rezeki ngono ya, material ngono ya. Ananging ana sing bagian secarane sing ndek tugas saliyane Mikail kuwi ya ana sing mbantu tugase sing ning jero bumi ya kuwi munkar lan nangkir ngono ya. Nggih. Karena kuwi tugase sing maringi pitakonan marang resakma lan jiwane kang wis ucul saka ragane ngono ya. Nggih. Ning jero alam kubur ngono ya. Nggih. Nek daerah Tiongkok kono, daerah Cina kono kuwi dewane sing dipercaya kuwi jenenge Tudigong. Kuwi nek daerah Tionghoa ngono ya. Nggih. Kuwi padha tugase. Ora beda kaya kuwi ya tugase kuwi ya dipercaya iso ngekeki keberkatan babagan pertanian, iso njaga saluran banyu,
iso ngayomi babagan tanggul sing rusak. Perwujudane liya ya ana sing ngandhakake ning Dewi Bumi kuwi nek Yunani sing jaga kuwi mau iso disebut jenenge dewa lemah ngono ya. Nggih. Termasuk kodene Dewi Sri barang kuwi tugase ya jaga lemah karena simbol kesuburan ya. Nggih ya. Tadine jajane Gusti Allah kuwi nurunake marang kesifatan marang kuasane dayane kuwi. Jajane kabeh dikeki fungsi sesuai kalau wilayah daerahe, makane jenengane sebutane ya beda ngono ya. Nggih ya. Senajan fungsine padha. Nggih. Dadi akeh apa wae sing gemelar nyipta ning alam jagat raya kuwi sithik wong-wong menungsa sing iso memahami lan mengerteni karena ora kabeh kuwi dibuka nek kanggone wong sing ngolah cipta rasa karsane nyambung kalawan sing kuwasa kuwi bakal ngerti sejatine gemelare alam jagat raya kuwi isine ya nyata lan ya ana sing kasat mata ngono ya. Tak ngono ya. Nggih. Makane nek sliramu jumeneng ning alam maya padha kuwi ya padha ngimani sing jenenge gaib, kudu percaya, kudu yakin. Karena Gusti kuwi ditahake kuwi pasangan ya. Nggih ya. Makane kenapa wengi kuwi dhewe nindakake sing jenenge cok bakal ngaturake bebana, aturake rasa syukur lan donga ana sakabehane nyambung kalawan leluhure golek pangayoman ketentreman supaya teka kalawan Gusti Simo Agung ora liya pancen bumine lagi owah geng singcir ngono ya. Nggih ya. Nek kala sempurna aku ya kandhakake ning Pacitan kuwi ana jenenge gunung ning dasar laut kuwi berarti nek lempangane gerak obah meneh kuwi gununge kuwi nyelot tampah ngono ya. Tak ngono ya. Nggih. Nek sing basane sesar opak kodene sing daerah Bantul, Yogyakarta kuwi ya iso nututi carane kodene sejarahne Pacitan. Dadi bisa ki akeh laut-laut kuwi sing ngerti-ngerti ana gununge ngono ya. Nggih ya. Kenapa? Sejatine Pulau Jawa kuwi mbiyen ki hampir kabeh kuwi janjane lautan, ping sithik ibarate daratane ngono ya. Ramokal besok ning dipene air jaman ya bali ning lautan, sithik daratane ngono ya. Nggih ya. Terus cara diukur ya asline Pulau Jawa kuwi lautane karo daratane ya mbok lautane ngono ya. Nggih ya. Ananging merga kuasane kesifatane Gustine lawan dayane nyatane wis ora padha saling ganggu. Daratan duwe wilayah dhewe, lautan duwe wilayah dhewe ngono ya. Nggih. Gumantung karo penduduk bumine karo menungsane nek iso njaga marang alam semesta. Iso ngrawat, iso njaga kaendahane mesti alami ya betah di papan panggone menungsane ngono ya. Nggih ya. Nanging nek sansaya akeh kerusakane, akeh sing dirusak tanpa pertanggungjawaban. Ya suwe alame wis bakal ra betah dipanggoni para menungsane ngono ya. Nggih ya. Makane iki Sang Hyang Antaboga kuwi lagi lelono ngalembara saka wetan mengulon mengko bali ngalor bali ngetan kuwi genah sasmita bakal akeh gempa ning endi papan ya. Nggih. Mulai saka Bali, Jawa, Sumatera ngono ya. Nggih. Kuwi yo ora bakal ana sing kelewatan. Tetep kabeh kuwi bakal kebahagiaan ya. Nggih ya. Makane sliramu diakehi gentur tapane sunduke. Karena apa sejatine ajaran makrifat sejati kuwi yo kudu kenal kelawan obah musike kesifatane dayane saka Gustine. Jenenge makrifat kuwi lak kenal utawa ngenali ngono ya. Nggih ya. Dadi kudu kenal lan ngenali kesifatane pangerane, ngenali bae, ngenali dayane lagi ketekan makrifate ngono ya. Nggih. Kenapa kok manusia angel utawa susah sinau babagan kemarifatan?
karena proses lelakune kuwi sing nganggo angen-angen, sing nganggo utek, sing nganggo pikiran. Dadi sing ambyang lho ya. Nggih. Lah nek wis lumaku dari kemarifatan kuwi, paribasane lungguhe, ngadeke, mlakune, mangan ngombene, ngopo ta ngopo wae, kuwi mesti disambungake kelawan Gustine ngono ya. Nggih ya. Makane besok dingge ngesah kemampuane para siswa pelanggan karepan Santara kuwi suluk sing jaman biyen kuwi ya dibaleni meneh. Paribasane latihan saka 3 jam, 6 jam, 12 jam, 24 jam kuwi piye carane nyambung kelawan pangeran ya. Nggih ya. Karena nek ora disambungake kelawan pangerane, ora ditohetake obah musike, kuwi engko sing ngobahake sing gedhe daya nafsune, daya amarahe ngono ya. Nggih. Daya sufiyae ngono ya. Nggih. Ananging nek disambungake obah musike marang kesifatane lan dayane saka pangeran, kuwi obahe karena ilham lho ya. Dadi sing nuntun sing bimbing kuwi ora pekarep, ora hawa nafsune, ning kuwi nyata murni saka Gustine ngono ya. Nggih ya. Ananging ora gampang. Babagan kaya begini iki karena apa? Ki ilmu pungkasan, ilmu tuwa. Jeneng ilmu gayuh kasampurnan iku bisa nata samubarange, nata lahir batine, bisa nujake marang sing kuwasa. Ora wah gingsir ya. Nggih. Dadi carane kasarane iki asiramu nek sing jenenge ngenul apa ngosong kae, maksude ngilangi sakabehane marang kedadean kuwi mau. Saka alam kamanusiane kuwi dibalekake ning Gustine ngono ya. Nggih ya. Kuwi jenenge mlebu ning alam suwung. Dadi cepet-cepet bali ning pangerane nalika napa kahanan ya. Nggih ya. Mbok susah, mbok seneng, mbok duwe, mbok ora, kasarane ngono ya. Nggih. Tambah paham ya. Nggih ya. Makane kadang iki Sang Hyang Antaboga wis lelono mlaku kuwi pertanda obahe bumi ngono ya. Nggih. Ane Mikael kuwi tugas lah ngatur cuaca babagan udan angin sak piturute. Ngedokake rezekine kuwi tugase pancen tugas sing utama. Ananging nek Sang Antaboga kuwi sing ditugas sing iso ngobahake lemah ngono ya. Nggih. Pancen tugas iki kanugrahane spesiale nang kono kuwi karena diwujudake simbelake negara raksasa. Nek mlakune ning jero bumi mesti nggo grakake sing dilewati ngono ya. Tak ngono ya. Nggih. Makane kejadian gempa iki kuwi lagi tengara, lagi sasmita, lagi pungkasan nggih pembukaan utawa ngawali ngono ya. Nggih. Dadi besok jenenge obahe bumi kuwi ya iso nentekan saka Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat lan Sumatera ngono ya. Nggih. Urung ning liyane, urung daerah Maluku, Papua, Ambon, Aceh pokoke saka Sabang tekane Merauke ngono ya. Nggih ya. Dadi kuwi bakal kebagian. Ming beda jam tanggal bulane kasarane ngono ya. Iki ora nlapakanake iki ngabarake. Wis dijaluk muga-muga gandeng dikabarake ngene iki iso dadi tampar ora kelakonan apa sing iki dikabarake ngono ya. Nggih ya. Karena perkara apa-apa kuwi yang dibuka ilhame saka sing kuwasa iso dadi badar. Nek ora diceritakake kadang kala malah iso dadi kejadian ya. Nggih. Makane aku yo ora nesu yen diarani kok ramale kok nerawange mleset ya pancen digawe kaya mangkono ngono ya. Nggih ya. Nek ora diutarakake, ora disampaikake malah dadi kasunyatane ngono ya. Tak ngono ya. Nggih ya. Dadi mesti siramu paham kok iyange buka apa sing ono kedadian iki sasmitane apa kudu ngerti ngono ya. Nggih ya. Berarti yang tak buka tujuane apa kabul? Nggih, kagem anu iki kok ya. Kagem
maringi ngertos lajeng kagembadaraken menika. Lah ngono kuwi ngono ya. Berarti diomongake batambar ben badar ben ora kedadean. Nek aku meneng-menengan kuwi mesti sunatullah obay alam kuwi ya dadi kedadean ya. Tok lho ya. Nggih. Ada para paranormal, para winasis yen mleset trawengane gelora sane isin nanggung perkarane ngono ya. Arene dhewe malah seneng lho carane ngomongake ora kedadean ya pancen sing dijaluk supaya ora kedadean ngono ya. Nggih. Tok ngono ya. Nggih ya. Dadi kudu ngerti iki sisteme yang toko kayak kabare kepiye. Aja dipadakake kaya paranormal tukang tawang sing kudu kedadean apa sing disampaikake ngono ya. Nggih. Dadi yen tak sampaikake iki justru supaya ben tampar, supaya ora kedadean ya. Nggih. Tok ngono ya. Nggih ya. Nyatane apa di papan panggonan sing diomongake malah ra sida kedadean. Nek sing ora diomongake malah kedadean kuwi lak sasmitan nyata ngono ya. Nggih ya. Tok ngono ya. Nggih. Sintine tetep tansah nyambung karo sing poso ing kahanan apa wae. Ya ki mau karo lelungguhan, karo ngadeg, karo mlaku, sinambut gawe, mlebu mletune ambekan. Kuwi tansah disambungake kelawan pangerane ngono ya. Nggih ya. Tambah cita ngono ya. Nggih. Intine ngono wae. Makane simbol-simbol dewa-dewa kuwi mau lan malaikat kuwi mau ya tugase jajane padha sing tak sebut iki. Ananging tetep ana sing sithik sing beda. Kodene Sang Hyang Boga kuwi mau kuwi ngatur babagan pergerakan obahe lemah ngono ya. Kuwi anugrahe saka sing kuwasa ngono ya. Nggih. Tok ngono ya. Nggih ya. Ya setelah waktu ngono kuwi ditutup ngono kabul. Menika kala wau sekedhik wejangan ingkang dipun sampaiaken dening Hyang Togo mugi saged nambah pangertosan dumateng kita sedaya. Lan saged kita sambung wonten ing sanes wekdal. Sagungan dumadi rahayu. Rahayu.